Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel Le Yuwiri. PK Barelor, muga-muga ke beras banjir duit banjir nikmat. Aku wis suwe ra tau karo Le Yuwiri guys, soalnya sibuk-sibuk ngerjake dodolan cilok guys. Dodolan iki guys. Cilok. Iki guys, saya bersama Le Yuwiri. Pripun Le Yuwiri? Assalamualaikum. Mereka bari lur, iki suwi bener tau ngevlog karo Mas Ibad. Sajane ku ning ndi wae Mas Ibad? Aku ki telu lebuto Mas. Oh ngono. Soalnya pagawe anu nafkahi ya keluarga ya karo kae. Oh. Persiapan untuk hari H di Mas Ibad. Hari ya persiapannya kudu siap mental, siap modal, siap top up apa ya arah gawe tuku cincin lah. Oh ngono. Cincin ya. Iki aku ditemani karo Mas Hilmi juga. Kabarnya Mas Hilmi? Tidak ada kata-kata. Iki acara malam iki apa kowe? Acara malam ini dikasih hiburan singkong bareng WPB asal Sendawo. Rame banget. Rame, lumayan Mas. Alhamdulillah. Nah, soalnya aku wis ait mawan Mas. Oh, awan no. Nah, besar. Ratus orang. Hah? Ratus orang. Adusnya ngono wis bali Mas. Bengi. Tapi adusnya anget. Kok sangat. Karena sing golek-golek anget Mas, ben penak Mas. Adem kamu ndrodok tawane. Terus, dari awe dhewe papi iki. Ayo lanjut ke sikil Mas. Sesel. Iki mau kan aku ngadeg terus Mas. Soalnya nek ra ngadeg aku ngantuk. Ora kuat. Aku Lan apa? ya nek jogong ngantukan Mas. Soalnya kan menang. Wis suwe bener atau ngevlog berang dino, Pak? Berang minggu, Pak, Jo? Sebulan setengah Mas. Kayak bar sekolah ning mundur ya. Oh, barengan mundur budo ya kae. Sibuk ra, Pak? Sibuk. Ya dhewe ya Syukuri. Soalnya nek ora disyukuri membawa bencana alam apa bencana kering. Lagi awamu bar iki pari meneh. Oh nunggu nganti bar. Nunggu nganti lebar. Soalnya gara sak jam kok. Oh ngono. Wis kangen kok ora tau lagi Mas. Yo siji nyambung silaturahmi ngono. Ben awake dhewe insyaallah pajangmu. Ngono kok. Silaturahmi kan karo Le dikira Le Hilmi. Lagi sampai jam berapa? Sampai jam berapa? Sampai setaro lah biasa pol-pol. Sampai dah hujannya Pak. Aku pakai kata-kata lah Mas. Kata-kata hari ini walaupun perjuangan sangat keras, tapi aku tetap terabas Mas. Soalnya perjuangan ini kanggo sing aku seneng kan iso gawe nyaman ning atiku Mas. Wis ngono wae. Nah, wis siap kabeh segalanya. Siap. Ya. Lahir batin, Mas. Lahir batin dan lahir segalanya. Berarti kan yo wis cakui. Cakui. Tenan ya cakui. Tenan. Ya monggo. Ganti Pak. Rahasia. Hah? Ora nono desa rahasia. Ya. Desane ndi, Pak? Desane sekitar Kendal. Ora nono, sekitar Kendal itu enggak ada desa. Sekitar Kendal ki Nama cepak karo kota Kendal. Yo ora nono, cepak karo kota Kendal ora nono. Ya sekarang. Nah, terus Kendal kan kaya Rawasari kan aduh perbatasan. Nah, Kendal malah
yang itu Rawasari. kan pinggir nek tinggal kota pusat kan rada cedek. Oke lur, iki ceritane aku karo Mas Ibad ngevlog wis suwi menit atau ngevlog jebule Mas Ibad persiapan ini untuk bersama sang bidadari menyiapkan dan menghalalkan yang pastinya Mas. Oke. Mumpung langgeng ya Mas. Langgeng sampai nenek-nenek. Lah aku bagian apa kuwi? Bagian Apa mau awamu sedo anu? nggone ning ngarepe. Lah tak siapke gula kopi apa rokok kopi? Siapke anu Mas. Apa? Anu apa? Bakar-bakar Mas. Apa itu? Ya Pasti aku kan karo Mas Hilmi iki kon ngancani apa ora malam pertama nih apa piye apa wis iso gaya bebas piye. begini ngai resep Mas. Resep apa? Bener lemes Mas. Oh, rasanya beral Mas apa Mas? Gendam lemas. Ditili-tili Mas. Ini apa? Itu loh Mas. Ditili-tili. Wes pokoke ditili-tili. Kita sudah ngeri sekali. Apa ini? Kita sudah ngeri sekali. Kayak Mas Ibad iki persiapan nganu Pak. Menjelang hari H. Jadi iki didongake Mas Ibad muga-muga lancar sampai hari H. Lagi meh bundelan sih apa langsung bres. Langsung tes. Oh berarti ora tukar cincin deh, langsung berarti. Insya Allah Mas. Langsung nikah langsung rapi lho. Muga-muga. Lewis golek dino, Bro. Dulu. Saya berbincang-bincang saya Mas. Lewamu wis nemoni karo wong-wongane, Bro. Wes. Wis. Ya muga-muga aku sebagai konco yo ndongake muga-muga lancar, langgeng. Amin. Ya pokoknya sabar, semangat terus yo. Ya. Jadi Mas Ibad, saya wis beda meneh wis lemu iki, guys. Wis ketemu calon jodoh. Ya, kowe todak. Rada sesat ra. Oh, guys, jos. Lah, rencana nak diparingi Mas Teh nak diparingi anak, tak duwe anak piro? Sekolah siji sih Mas. Lanang wedok, Langsung kayak gini aku rapat ngatasi Mas. Waduh. lanang wedok. Yo kalau yo wedok sih Mas. Oh, ngono. Top. Lah, berarti engko rame-rame ning wemu apa ning wedoke? Paling yo sederhana wae Mas. Sederhana ning ndi? Betul. Ning wedoke. Yo muga-muga yo siapkan sebaik mungkin lancar pokoknya Pak Jo. Lancar oke. Nah, wis pokoknya semangat terus. Ojo lali. Saling mendoakan ya, Bang. Ya. Muga-muga trabas. Bebas. Bisa tutup wis kata-kata Kata penutupan. ya penutupan ta. Dan jalan ke Kota Tawang. Jangan lupa membeli ikan teri. Aku satu sayang nanging aku wis jatuh hati. Yes. Isbel lah.